Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Eda Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Jadi pemirsa, alhamdulillah dino tanggal berapa Bu? Tanggal 20. Aku bakalan ngejak Intan karo ibu ning salah satu hotel sing ana ning Bojonegoro. Dadi engko bakalan ciye kembaran lambine. Iya, padahal janjian biru. Ngeri ya. Selesai ke bawah ya, Nduk. Dadi engko jajal reaksine Bu Yuni karo Intan nek ning hotel apa jenenge? Hotel apik iki kok piye? Soalnya bener-bener ora tahu, ra iki yo mok pawon. Pokoke hotel golek sing enek jedinge niku lho, dah enek ciduke banyune yo sak bak ngono kuwi lho ya. Engko enggak konten. Nek sing koyo ndek biyen bojak sing encus-encus iki aku rados ya. Dino yo tak alami rados. Ya Allah. APT kok yo isin aku. Dadi wis piye keserane aku bakalan OTW sing engko nek wis tekan kono bakalan tak syuting neh pemirsa yo. Iki perjalanane kurang lebih 1 jaman yo, pokoke enek ning Bojonegoro kono. Dadi wis ngono ae. Cus, nutupi jendela. Walah yo wong yo mok anu lho, sewengi soisone kaya wong minggat iki gawanane. Iki lho iki. Allah, Bu. Jane nek mbok usungi kabeh iki kenapa Bu jane? Anakku gak Piye, usah Tan? iki. Anakku gak usah iki. Kuwi iki nganu titip nembase sae. Oh, iya, iya, Panganane kuwi wis tak siapno, ombenan ngopo segala macem pasir ya wis Sabar ya, kabeh. Le, ya. Sik yo Le, gak tak jak sik yo pinter kok. Wis Sayang. pemirsa Tak tak ajak nambah siap-siap tol, sik tak manasi mobil sik yo. Yo, cus. Delok iki kaya wong ape mbuh ning ndi. Lho, iki dadi Kono perjalanan. anak kurang berenang. Anak kolam renang. Heeh. Mbah, Mbak Ida yurung tau rono kok iso. Engko njajal tekok mbak-mbak engko yo. Nggih. Kenapa nenek kolam renangnya kenapa? Aku renang aku renang. Emang Intan gowo salin piye? Gowo. Intan iki ngene Ibu. Piye? Mbak ning kono nek kolam renangnya pora aku pengen renang jare. Ya ndak roh yo aku wong aku ora tau rono. Ya ora nggawa salen. Mau nggawa salen gue pulang sesuk. Ih, piye mosok Iya, ngene jajan. jegur. Heeh. Ayo piye ayo. Tak gawakno kathok pendek karo kaos kuning, Ding. Aku yo nggawa kathok. Tapene yo tak nggon sesuk tok kuwi. Wis gak apa aku jajal ndelok-ndelok sik. Ya, wis. Kok dihubungi ya, Nduk ya? Wes, Lek kaya kumpul bismillahirrahmanirrahim. jeding, Moga-moga bismillahirrahmanirrahim. perjalanannya lancar. Amin ya robbal alamin. Wes, alhamdulillah iki wis tekan parkiran pemirsa yo. Iki Intan ndi? Aku yo gak roh Bu ndek ning kono iki tulisannya mau parkir lobby karo keluar. Apa kudu metu rono? Ning lobi sik. Iya berarti Sing ning penting lobby. nguyah sik, Ndang. Kok nek wis nguyah otak iso jernih. Iki wis. Ayo aku pengen. Goyah. Iki muyohe ning ndi? Bos kok bondo nekat. Belok kanan, lalu Anda akan sampai di tujuan. Tekok kae lho Bu. Terus ning ndi? Tekok kae nek menawa roh. Mbak jenengan ngertos kamar mandi napa mboten teng parkiran enten kamar mandi. Ayo Kak Bobo iki gak ora tenan iki. Kok nggih, Mbak matur suwun nggih. Bingung niki mriki. Ayo kuda-kudakan aku enteni kok sok. Ya Allah Gusti. Jantenan. Iki bubuk jare wong laporan wong kok bubuk ning parkiran kene. Bubuk ki masamu ora nganggo apa jenenge kamar apa piye lah. Ya kudune iki nganggo kamar ngono lho. Ya Allah Gusti, iki sepurane ya pemirsa iki pancen duwe so tenan kok wis ki ning kamar mandi sik. Pemirsa, BTW iki cara mono ibuku karo apa jenenge? Ibuku karo Intan. Wis ning jero. Tapi ki ana tulisane toilet driver iki. Lagi ket mang plolong ora enek kamar mandi pemirsa. Iki nek driver kan berarti kan cara mono toilet laki-laki ya yo. Tapi untung kok yo sepi Mas pemirsa yo iki. Oh, delok ning kono-kono yo ora enek tulisan toilet iki mang mok ning kene tok. Lah Intan ki wis kudu kepoyoh ae Mas cah kuwi iki ning ndi beser pemirsa. Ya Allah Gusti, ya Allah si ibuku arep sutah wong wis kudu nguwas daripada ngompol jare. Ya Allah, ya Allah. Kalau ora gambar-bar jantenan sing Intan yo cek ning parkiran cek ngomong bar iki bubuk jare ora bangeten Mas ya Allah. Yo, makane kok nek ngombe kok kaya onto ya Allah. Yo. Sampah kuwi lho aku sedih.
Nih terus nek didakrak aku semangat ora situ. Kok tenan yo. Yo wis banget. Masa-masa nek mau kok ora yo. Bu iki tenan Bu aku gak roh Bu, ayo nangis saya Bu ning pojokan Bu. Ning kamar ae aku. Engko seotan kaya aja ngono tak otak sisan kowe engko kaya Wong tenan kok. wong ape senenge kok yo Seneng leren senep dikek yo yo ape senenge kok yo ngelu yo. Bu ape ning ndi? Kok enek wong medun melok aku. Lho, wis gawanane ngene. Ibu kok iso. Oh, kalau Bu enek wong Bu ayo diikuti Bu. Bu. Bu, Temi. Iki numpak lip kok sik. Dadi ya bener. Numpak lip kok iso. Ya bener ya. Terus nek diparake. Enggak, mangki aku wis ndelok. Iki dimakan dipencet kuwi. Wis tak pencet coba pencet nek. Iki engko terus yo wis ngenteni iki nih kebuka ya. Iki engko buka terus anu. Kusik iki wis enak wong kusik. Enak apa? Naik 19. Kok togel kusik. Iki lho wis buka. Ayo cepetan. Ayo. Ya Allah Gusti, iki sepurane pemirsa gak nang ngene terus mang. Ya Bu, iki alhamdulillah dibantu karo Pak Sinten, Mas Sinten iki. Aswari. Oh nggih, Iki niki iki sesuk mulai terus piye dah kok metu. iki lagi urung turu ya, iki wis milih mulih ae. Iya, iso mlebu iso metu. Sik pemirsa under tapi kita kadani. Ya Allah, niki terus tak pundi 311 ki berarti mriki. Ayo Tan. Iki kamare ning 311 pemirsa ya ning Aston. Aduh, astagfirullahaladzim. Iki wis otong-otong sakmene akeh banget. Kartune templekno kartune. Kartun iki lho. Sing ditul lho ning kono ane. Sik tak latihan yo Mas. Nggih. Oh, ngene. Loh, lihat pemirsa lho, ngene yo. Nanti Til. dijemput ibu. Ya. Nah, wis bener. Begini. Ya sama minggu. Oh, ngene Mas. Insert iki. Masuk rene. Ji. Ya. Langsung makan. Makan. Lah iki tasem kok piye? Tasem carry. Iki sesuk iso metu mulai ora Mas. Mas matur suwun nggih, ya Allah. Nggih, monggo. Nggih. Ya Allah, alhamdulillah iso. Nanti pine Mbak. Iya nek Lagi mlebu dan Bu ayo ndang karepe ini pindah wis kono apa istirahat. piye Bu demang intan Bu? Ya Allah. Enek kelakuane cah kowe iki ya. Aduh ya Allah Gusti. Mandi. Aku turun kene kok. Isa-isane intan engko Mbak Ida bubuk ning ndi bubuk ning kene jare pemirsa iki lho. Bubuk ning kene iki padahal iki dinggo apa jenenge baju gantungan lha kamar mandi ngono lho. Ya Allah Gusti, ya Allah. Saya tak durno view-ne pemirsa ya. Bermi apa jenengan bermi apa? Aku kan wis entek Wis entek. sesuk mikir mulai terus metu ndi. Iki bareng karo wong dinas kita Ibu ya. Lho dadi koncone akeh pemirsa. Karo wong wong dinas ki lagi anu. Lah yo Pekerjaan yang kene. Lah kene wong apa? Kene wong wong bambung. serius pemirsa kira digawe-gawe aku Nggih. sampai kartune ilang ra iso Monggo. Ya. Nanti yang memang jangan kuasem tak bobo. Iki kene sapa? 318 311. Loh? Iku ngene sapa ki? Sini. Oh, ribut perkara apa neh? Perkara piye neh? Kok iso ya Allah iki dadi ning kene disediani ke kopi-kopinan ngene iki pemirsa dan minume iki ndek mau njipuke ning ngarep sing ibuku tak anu mau. Wah, iki lho. Dadi iki ada dua, engko mujure kok pindang Bu ya. Sedeng iki sakmene. Engko pokoke intine anu apa jenenge disedeng-sedengno tan ya. Wah, iki ning jaba niki pemandangane apa guys? Wah, pemandangane ngono kae pemirsa. Iki enek balkone ning kene, dadi penak banget. Dan ngisore kuwi enek kolam renang.
Itu lihat, ada kolam renang itu loh. Nah itu loh. Iya. Iya kan? Piye jajal nek buka. Kuwi nek tulisannya unlock karo lock. Piye lah yo banget ten yo. Mbah dah. Buka sih, buka sih. Mbak Indah kuwi jero ora Mbak Indah? Oh gak, Cili. Ora iso dibuka. Engkau nganu ya, berenang ya. Banget ten yo kok terkurung. Aku buka no. Ora iso buka. Bila Mbak Indah sing buka. Ya Allah, Bu piye Bu aku ki nyekeli ngene an. Walah yo digeret. Ya Allah. Digeret Bu. Kene ane iki piye les ambune iki yo bangetan. Walah. Wah, alhamdulillah. Wih. Pemandangannya ngeri, Len. Lihatlah ki. Renang. Engko sore renang. Renang. Masa Mbak iki kok mbek jaluk iki piye ya? Tunggu tandur ning omah kan ya. ndak oleh Bu jenengan aja enek-enek ayo. Dik mang bapake dik mang Pak Satpame, Pak aku lajeng nge-vlog nggih monggo kerjaane YouTuber yo ngono yo. Aku malah apik yo pelayanane apik banget yo Bu yo. Diterno sisa. Diterno nganti anu dadi ki pelanggan bingung ngono ki nganu pemirsa didohno. Yo maklum ta yo ora tau. Tan, Intan. Engko berani apa ora? Apa? Engko berani apa ora berenang? Berani. Berani pemirsa. Udah koyo tinggu bal-balan yo kena di luas ki lho. Indah ki lho. Ndak Ibu iki ki jenenge nganu Ibu, rooftop Ibu kene iki. Rooftop yo ngene iki ya. Yo ora rooftop ding iki yo ndurene nganu nek menawa ape di tingkat neh Menawa, ya menawa ngono kuwi aku dhewe ora roh. Wah, lah iki engko sore ning parkir harus. Ayo dong bubuk yo lah rumangsane iki kok ning omah langsung teko langsung mablek ngono. Kan yo daftar iki untuk kamar terus bayar yo ngono kan. Mbok padha. Oke, tapi dene bayarane yo wis ngono iki cara mono. Parkir langsung aku kudu nguyuh. Pisan ki teko wong. Tapi ndek mang kene alhamdulillah enek wong sing apa jenenge gerombolan dinas-dinas mang yo Bu yo. Terus tak wingeti apa dianu Isin yo ndak. carane piye. Kuine ditutul sih. Apa Punya Bu. Harus Walah yo. AC Bu. aku kaget tan. Ya Allah, iki dadi piye Bu perasaanem Bu? Pertama kali ning hotel mewah iki satu kamare mau piro? 710 800. Ya wis kuwi pokoke. Terus enek juga sing 1 juta jadi macem-macem ya Bu hargane yo. Nek iki mau sakjane iki dienggo 2 orang tapi aku ngomong 3 orang Mbak nanti mujure kayak pindang enggak apa-apa ngono. Yo ora bendino ndak sekali-kali. Kan kadang kan nek wong-wong awam kaya ibu ngene iki wong-wong sederhana ngene kan ya cara ngono duit 700.000 kena dienggo tuku beras dienggo pirang-pirang wulan ngono ya. Tapi kan ya sekali-kali pengen memanjakan diri. Iya lah. Pengen glentang, pengen berangan-angan, berhalusinasi, pengen ngono. Lah ning omahe penggaweane iki nyandake kumbahan. Iki mah kumbane ora dicandak pemirsa ning omah. Yo Tan yo prayu mbah-mbah sik yo Tan yo. Gak apa-apa Tan. Pinu ora Tan? Pinu ayo ke dalem neh yo, ayo. Ora roh ku nglarekno dhewe kono. Aku dhewe yo ora roh kok. Saya tak mlebu sik pemirsa. Pinu Tan? Pinu ora? Pino, jenenge ajak bobok ta bobok. Napa Bu? Ah iki lho. Belajarnya kok Rasa mikir. Piye Bu anakmu? Wong iso ning hotel ki iso ndekne kedonyan ki lho. Tase ki iso digowo tak deni. Ya Allah Gusti, ku jane piye ta nek ora ngerjakno PR piye ngelu. Dadanem gak penak. Gak penak. Ya wis itu maskernya dicopot dulu ditaruh situ. Ayo turu sik kok lanjut jegur ning kolam renang. Engko sore-sorenan yo Bu ya mene meletek pemirsa mergo panas. Iki ki ame kudu mangan yo golek yo ning dine. Mangan yo gak oleh. Ndak mosoke menahan lapar ngentengko. Iya, gak oleh mangan iki pokoke poso sik. Sik rotine Intan Andini tak gowo. Makei aku kei. Jangane asem tak gowo gak oleh iki mari ngono. Bu kei Bu. Dia mau jangane asem gak oleh digowo. Mang jare nek sambel, nek pindang digowo. Ya Allah kuwi apa neh kuwi? Iki roti iklan kae jek samene. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Cuci tangan sebelum makan. Kamu sana cuci tangan dulu. Pinuk ora Tan tapi Tan. Pinuk ya. Mengerikan ya. Ana dan cuci tangan sik.
Nah, iki dadi Intan ki maem iki maem roti andini sing digawa omah pemirsa. Ya Allah. Tapi piye Bu rasane Bu iki, Bu? Ya campur aduk terus terang. Ya seneng ya senep. Senepnya kenapa? Seneng iki untuk suasana baru. Baru. Ati seneng ya bergembira ria. Senep iki nek golek mangan kok larang medun ade. Waduh dolele berliku-liku larang medun sik numpak lift. Kok larang ning parkiran mlaku. Larang golek panganan nek ning omah lho dah langsung udek supermi dadi. Ya nek penake nek gak penake. Pokoke nek gak ngene ora ro pengalaman coba pemirsa. Ngene wis ero. Dadi sok ben nek menawa dijak Mbak Indah ning iki dadi gak ngisi-ngisi. Iya, dadi ngene iki pengalaman pemirsa menawa sok ben apa jenenge diundang ning TV. Walah ning diundang ning TV terus nganu ngono kuwi, terus ben ora ngisi-ngisini pemirsa. Dadi yo belajar ucul dhewe ngene iki. Terus iki yo apa jenenge quality time juga yo aku bener-bener ora tahu karo keluargaku pure ning hotel ngene iki apa neh apik ngene iki Mas Hami. Tenan nek jarine ibuku pemirsa yo nek misal nganu 700.000 ki dienggo tuku beras, dienggo tuku apa segala macem ngono ku yo Bu yo dienggo kebutuhan bulanan yo. Tapi yo jenenge ngene iki jenenge kontenku yo butuh refreshing, butuh suasana yang baru, butuh apa jenenge budget juga ngono lho cara mono. Dadi nek misal ning omah wae ya ora iso mengupgrade konten ngono pemirsa ya. Berwarna nduk kadang yo ning omah, kadang yo blakrakne endi. Dadi yo memang ki kabeh mau ki jer basuki mau yo. Jadi kalau kita pengen sesuatu yang beda itu ya jangan jangan eman-eman untuk mengetokkan biaya karena untuk hasil yang berbeda juga. Wes pemirsa yo, dadi mungkin Mbak, gak usah mulai yo Mbak yo, ning kene ae Mbak. nang Besok. kene bangkrut ta. Iya ta niki ta. 10 dino 7 juta luwih kena nggo tuku sapi. Lah iya Gak usah mulai. Duh, Ya wes, kowe ning kene ae yo Mbak Ida tak mulai yo Mbak Ibu yo sesuk yo. Lah piye bangkrut sih? ya kan. Ning kene ora iso mbah ning kene. Kowe bambammu yo mbok tinggal lho yo. Iya jajal engko sing keimangan sapa? Ngono. basis ya. Basis. Titekno basis. Wes pemirsa yo dadi mungkin ngono ae kontennya ditunggu part 2. Engko bakalan piye ae keseruane nginep ning hotel salah satu hotel bagus ning Bojonegoro. Oke, dan engko juga Aston Bu. Dan engko bakalan renang juga ngono. Oke, wis pokoknya ditunggu saja keseruan-keseruane engko bakalan piye dan bakal menemukan hal-hal baru apa saja. Aja lali like, komen dan juga subscribe, disarsakake, dinyalakan tombol notifikasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.